Nesu. Ya wis gek nesu-nesu. Sik, sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Heeh. Apik ta, Tru? Apik dengkulmu mlocot ki ora. Ah, mulane kawula do geger. Jebul ana priyagung rawuh. Nala Gareng iki rak Begawan Durna to. Apa ora cetha apa, Pak? Kacamataku ora tak agem. Waduh. Mula rada ora cetha. Nggih, Begawan Durna, Pak. Mburi kae Patih Sengkuni. Kerawuhan priyagung. Mongko perenjake ora ganter-ganter, pitike jago rada tarung kok tamu kok ndelidir ya, Tru. Heeh. Penemban Durna karo Patih Sengkuni, Gong. Hah? Penemban Durna karo Patih Sengkuni. Wes ketekan virus corona iki. Kok karo piyayi kok omongane kaya ngono. Wis ta, wis ketekan iki wong sing iso disusupi jiwane mesti modar. Heeh. Mula ngungkuli virus. Aja ngono nek krungu piyayine nesu lho. Ora wedi aku. Ora wedi ning nek duka ndak ora prayoga kedadeane. Penemban wilujeng rawuhipun. Ah, gandhak bleguduk sualu gembal. Sumarante, sumarante, hawela, hawela. Iya iya Semar. Slamet tekaku ning sambikala. Aku ngaturake basaku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi, kula tampi. Dipun sekecaken penemban. Oh iya wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Semar. Regena Patih Sengkuni katuran karaharjan rawuhipun. Iya iya. Kakang Semar slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar. Nggih. Nggih kula tampi. Dipun prayogekaken lenggahipun. Ya wis ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten gandeng. Mriki menika namung dusun benten kaliyan negari utawi benten kaliyan kraton. Mila sarwa-sarwi cumpen sarwa-sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi-piyayi kados panjenengan. Lho wis ora dadi ngapa? Ora dadi ngapa? Aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki, aku wis ngerti. Kekuatane Semar minangka dadi panakawan, kekuatane Semar minangka dadi batur ki kahanane kaya ngapa aku wis ngerti. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Wis memper nek kowe kuwi ora duwe, wis memper nek kowe kuwi melarat, wis memper nek kowe kuwi sarwa kekurangan, wis pas nek kowe iki sekeng. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Aku mapan ning kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku. Yen aku mapan ning kraton, mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut. Nek ning kene wujude nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe, sak trepe. Mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan. Sabar lho, Truk. Sabar. Sabar lho, Gong. Omong apa to? Lho kowe iki foto. Wah, kowe iki parah tenan, Gong. Aku ora paham. Kowe nek ngerti nek krungu mesti nesu. Muni piye? Kusike, kusike. Kusike, kusike. Dumo dirungokke, dirungok. Walah, headsetku ora tak copot. Wah. Duwe headset anyaran dinggo terus. Tok tancep kaya apa? Radio cilik. Wo. Kudu HP to. Ora kuat e. Ora kuat tuku HP kok nganggo headset. Muni ora? Ora ya mung ngilangi curek. Wo. Jijiki kok. Rumangsaku kok. Mboten napa-napa, sakersa panjenengan. Lah iya, lah ya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku. Lan kowe kudu ndodho marang kahananmu. Nggih, nggih. Ah, mula ta mula Semar, biyen dek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kuwi tak dadekke pamomonge para Kurawa kuwi manuta. Kowe gelem ah? Yen kowe gelem dadi pamomonge para Kurawa jaman semono kowe tak boyong kowe gelem. Kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundenmu. Uripmu ora kaya ngene iki, uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki. Aku ngerti. Kowe iki saya pucet ki le mangan mesti ming maune sedina ping 3, saiki ming sedina pindho ha ta. Mergo sarwa kekurangan. Aku wis paham, aku wis ngerti. Nuwun sewu mbok ampun ngoten ta Kakang. Sia-sia ya sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyemelangi. Sampeyan rasa wedi, sampeyan rasa wedi. Kula karo sampeyan nggawa sata Kurawa 100 cacahe. Apa kira-kira anak-anak Semar niku nek ajeng ngamuk iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso, mboten iso. Ora ana wong menang mungsuh wong 100, wong telu menang musuh wong 100 niku mboten dadi kelampahan. Nggih sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten sak omong, mboten sak omong. Nggih, pun mboten napa-napa. Lah sakniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus Sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora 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 imbange ngono lho. Ing ngatasé aku ki pendhitaning ratu, papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ra ya ora pas. Sing jenenge pendhitaning ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitaning ratu, saora-orane karo patih, saora-orane karo tumenggung, menduk mudhuke karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuhku apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lah wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumpena nampa sasmita yen to Jawata batal bakal matedhakake kanugrahan. Mongko ingkang dadi lantaran tumedhake kanugrahan mau ora kejaba amung kowe Semar. Mula tumuli anak Prabu Ngastina utusan nglawan aku. Ndangu nglawan aku ditimbali sowan ana ing negara Ngastina. Ing wigati aku supaya prapta nang Karang Kadempel lan nakokke babakan wahyu kuwi mau. Lah, gandeng kowe wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Durna, saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keterangan ingkang gumathok, aku njaluk wenehna karo aku, wahyu bakal tak bayang menyang negara Ngastina. Kuwi wigatine. Dening ing sak banjure, nek kowe nuduhake wahyu mau jenenge apa? Slamet uripmu. Dene ora? Oh, nuwun sewu lho Semar. Aku wis diparingi purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Aku mung duta kok ora mung duta kongkonan, ning duta ngrampungi karya. Dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge wahyu lan wigatine wahyu mau tumanjane eneng endi sarta ora entuk tak boyong, oh aja takon dosa apa kelakon. Durna nggunakake cara-cara sing kasar, durna nggunakake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake wahyu mau pak boyong menyang negara Ngastina. Wis kuwi wae sing dadi omong aku. Kok kowe ndak ora ana perlune. Mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi. Krungu ora, Go? Heeh. Nesu ora kowe? Ora. Semar dunekke ngono kuwi kira nesu. Semar iki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar iki getun kok. Lho. Getun mergane. Saiki tak takon, Semar iki rak kudune jarene wong-wong kuwi do ngandhake Semar iki titise Sang Hyang Ismanta. Ismaya. Hah? Ismaya, Ismaya. Ha ta? Dewa. Endi nyatane? Anak dewa kok saya kere, saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik, saya cilik. Nggo ngragati sekolah anak-anak. Piye wis kuwi? Aku ki jane getun, upama ana sing ngepek aku, dadi anak-anak aku trimo melu sing ngepek aku aja. Ning angsare, angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lho derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utange wae akeh kok ayem. Petro, dalem Pak. Bagong aja tok jak omong, lak banen cangkeme. Saya suwe kok neng ati saya ngregetke. Kok sik do meneng sik aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho Pak, ngatos-atos lho Pak. Ngati-ati lho Pak. Ora usah tok ilik aku ora butuh karo kowe. Nesu bapak. Arepmu nesu bapak nesu ora dianggep anak, ora masalah. Lunga ta. Lunga arep endi? Lunga terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku mung dadi lantaran. Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh napa to sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa, tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu nggayuh kanugrahan, lho nuwun sewu, dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa, nek pancen kula wis diparingi sasmita, iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan, iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke. Tur nuwun sewu lho Penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni, lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngoten. Lah niki wahyu. Mongko akeh para nimpuna, para surjana sarjaning budi, akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi prihatin, direwangi tapa brata, direwangi tapa. Apa to sebabe disebut tapa? Niku ngrasake wong sak tata apa-apa. Tegese ngrasake wong-wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan, ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan, wong papa. Ngoten. Lah wigatine napa? Reresik. Reresik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungsa niku mboten wonten sing suci, mboten ketang sithik mesti kelepetan dedusan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sakengreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lair lan batine. Kanthi sarana prihatin. Mboten kok prihatin tapa brata niku njaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku wene ana kekuatan, sing tunggu guwa kene aku wene kekuatan. Mboten, ning golek papan sing sepi, sing ora ana swara apa-apa, supaya nggedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti, supaya Gusti paring pangapura saking keluputan. Niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes. Angka loro, wong kedunungan wahyu niku nuwun sewu, nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satria-satria sing apik, nek dadi lurah-lurah sing becik, nek dadi bupati-bupati sing apik. Niku bakale entuk kanugrahan mbuh wujud napa. Merga wis wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedusan. Nek dadi pendhita, pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten niku. Nek sampeyan kaya ngeten niku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampeyan le putih. Ning ati sampeyan lethek, ati sampeyan kebak wulu, ati sampeyan kebak drengki srei panasten patiopen dahwen. Niku mboten apik, Penemban. Dan tur wong kedunungan wahyu niku kudu iso nglakoni telung perkara. Mangrungokke, mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dienggo penemune Begawan Durna, iso dienggo tambahan ngelmu sampeyan. Wong arep kedunungan wahyu kuwi duwe watak telung perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Ngoten. Lila niku wong urip ning alam padhang niku lila karo uripe kudu ikhlas, ngelingono. Nek urip niku ming sak derma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padhang niku nek diparingi urip niku kudu nampa apa anane, susah ya wani, lila, seneng ya lila, bungah ya lila, mlarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok ngresula. Mongko racak-racake menungsa niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso rong dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Ngoten. Nggih napa mboten? Terus saniki kula tak takon, korban utawa wani, semang-semang samar-samar mengko gek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindake niku aja dipasrahke karo sak pepadaning urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, merga sing iso ndakwa, merga sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling, niki angel digagapi. Ngoten. Maling niku salah. Maling niku kleru, ning kok tak tulungi. Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Merga wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab ki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngoten niku nek dituthuki wong napa sampean mentala? Lah carane leh kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluk aku. Ora ketang aku ora duwe, ning sing sing becik anakmu tetep urip. Hadan. Nggih mboten? Sing kaping telu niku korban. Korbaning lahir, korbaning batin. Korbaning lahir menika dana driyah, weweh, tetulung dateng sak pepadane. Hadan. Tetulung dateng sak pepadane, menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi boga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih sakniki wis ora enek. Ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonton. Pun kula tak takon. Ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa, aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan, menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mangdongake waras, kula mangdomake rejekine akeh. Niku tegese nyumbang wis ora lahir batin, mergo dadi dol tinuku, duwe didol dadekke donga. Kok kaya aku ya? Lah. Sampeyan malah krasa dhewe to. Mula nek njaluk kanugrahan gayuh wahyu niku ampun njaluk ning budidaya. Lah sinuwun Ngastina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus ongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon moh rekasa. Emoh masuh lahir lan batine. Ampuk tekan jaman sok kapan mawon, nuwun sewu, bumi niku tangkep karo langit. Ratu Ngastina menika mboten ajeng entuk wahyu pun. Nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane. Mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Wes, Semar Badranaya. Jalanan sukertaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe malah mejang karo aku, mulang karo aku kebarat kowe. Pinter njara langit kowe ora menang karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita monyor-monyor. Pira siswaku iki padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe mung getibal 27 kowe Panakawan. Kowe iki mung batur kok mejang mulang karo Begawan Durna. Ah, Semar, Semar pinter kowe, kowe ora dadi batur. Pinter kowe, kowe ora dadi Panakawan. Lah kok malah ngecomang ndleming ngandar-andar ngendukur. Drewili kaya grojogan ucapmu. Apa rumasamu pinter Semar tinimbane Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik karang kadempel kare ati. Gong, gong. Gong. Kowe arep ngopo le? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene iki tok kok. Ya wis, ya wis, ge. Ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu e. Ya wis gek nesu-nesu. Sik, sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Heeh. Apik ta, Tru? Apik dengkulmu mlocot ki ora. Nuwun sewu penemban. Nunamit pasang Kalimantan tinebene lendune dumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho. Iki Bagong iki. Ha iya, kaya ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep ngapa? Arep mbelani karo bapakmu. Apa dianggep aku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijaga. Semelangku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sapenake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampean teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate mung tuku lincak. Mbok ya semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih iki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada mas ngono kuwi ta. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan, mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman duk nalika kowe ngrekoso nggendhong Swatama, kowe mbarang nang prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Hus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwalat tuwa aku mbangane kowe. Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Wis iso meneng ra kowe? Tenjang tenan kowe. Bapak, bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, Karang Kadempel tak gawe sungsang bawana balik. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan ngono lho. Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi tak ndel-ndelke kuwi mung ketap-ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu kuwi ora. Nek ora aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya iki ora langgeng, Mbah. Donya iki ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau akeh. Sing pinter mergo srawung karo wong bodho ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi weh lah pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Hus. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe Karang Kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur. Mergo Semar iki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Mung gelut karo simbok ya, Pak. Heeh. Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kuwi. Otak kok utek ora. Ya sorry ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan Karang Kadempel, Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau wau pun tumbas mentol. Tegese kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Lho, nek pancen wani ayo le, ampan wong neter kate dayan. Wah, lah iki gayeng iki, Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna iki nggawa Kurawa. Ora wedi aku ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora usah menehi wahyu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi papan nenter kadedayan. Mbah. Lor kulon omahe bapak ki ana lapangan voli. Ayo neng kono ditemtoke. Kowe apa aku sing tekane pati? Wah, ora minggat metu Jawa yo tanding karo aku. Semat jasmu mocer karo kowe. Kok kowe kok ora mrono ki ngapa? Lah ngapa? Mrono kon ngapa? Lah mau rak nantang Durna to? Ayo ditandangi. Modar apa? Sik sik sik. Ah terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok. Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Ha nek Durna gawe geger ning jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100, nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti telung kedheping netra Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumangsamu ora ngembet katentremane wong sak Karang Kadempel apa? Lho, maksudku? Maksud lu? Maksud lu? Kowe wani karo Durna. Heeh. Terus sing diancing digoleki kowe. Engko nek Durna metu nang jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandhingi Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora wani nandhangi aku Kurawa. Kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kenthang kipuling lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kon ngopo? Lho, kowe wis wani nantang iki metu njaba tandang ana. Lah nak wani, nek ora? Lah kok dadak omong, lah nggih cangkeme. Wong ndek cangkem kok ngomong, kowe iki ngopo? Sing penting wani sik perkara engko le nandangi mikir, mbangane kowe bapak dunekke Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Gareng ki malah ora berubah sithik-sithik, mung mangan kuaci wae ki mau. Klecak-klecuk, klecak-klecuk. Nyemen ngarang ya nglem. Wis saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe kuwi sing gagah temandang. Ah moh aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Ojo apa? Ada ide? Ada ide apa? Putra-putra Pandhawa kon ngapa? Oh iya ya, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko terus supaya Ndara Pandhawa ki do duka, aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. Carane to tindak mrene sik. Ya kowe sing kono. Nuwun, Den. Yo. Sapa gong tamune? Gawan Durna. Ning pun metu, pun medal. Lho, wis lunga. Mpun sampean kan tindak mriko. Yo, ya sangu tak rono. Nggih. Lah tenan ta, dientekke tenan ta. Lho, apa? Niki tempe niki lek goreng kula e. Donggo jagongan. Wong tempe dipangan bendoro kok ora entuk. Joli lho. Ya. Awi do mriki, do mriki. Ya, ya aku tak mrono tak sowan bapakmu. Iki ngopo, Gong? Bapakmu kok ungkep-ungkep mudhun saka pelungguhan mripate ditutupi. Nangis, Bapak. Lho. Nangis ngopo? Oh, Durna mriki niki wau ora tak tendangi. Lho, gene kowe wis wani nendangi Eyang Durna. Empun saking judheke. Mosok Bapak dicedhaki Bah Semar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat to? Tak jaluk karo Durna nggawa keris. Adi nyunyuk-nyunyukke Bapak Semar, Bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ngewangi ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kakane Semar. Ngono kuwi ya, Tru. Ya, Tru. Tru. Heeh. Heeh, ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabret. Tangi. Lah setan ki wong tuwa kok dijak sandirawa. Sandiwara. Beres ta, Truk. Caitan. Oh ya Idan. Ora. Bapak kok tok mbruke tok jengkengke. Nanti kaya bulus, bulus dengkulmu. Nek Nek ora ngono ndak ora nesu putra-putra Pandhawa. Ndara Antasena iki putrane Ndara Werkudara. Ndara Gatotkaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben Eyang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben nek diajar tenan, ya men. Nek Eyang Durna lara, wis kuwi sing tak jangka. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyut Durna klekar mati. Waduh. Durna mati, Ndara Werkudara prisa. Antasena mateni Durna bapakku. Sing ngakon sapa? Semar. Semar dipulara-sara karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong, kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Truk. Ora usah ngedeg-deg ngono kuwi lho. Wis skinarione sapa? Apa? Skinarione sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi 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 dalan critane engko ngono kuwi. Ora, ora. Wis pokoke aku engko tanggung jawab. Bagong, dalem Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng wae. Terus kowe obah. Iya. Maju apa mundur? Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo ndara-ndaramu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Ha terus iki kon ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo Petruk barang. Kae tekle kae, tekle dengkulmu mlacat. Aku ya temandang ya wani, eh. Sing baku anak-anakku kabeh do tumandang karya ora usah dadak wigira-ringa. Kurawa diundurke, ndara-ndaramu kae dibantu aja meneng wae, aja enak-enak nggih. Ngestakaken dawuh, Pak.